Bocah-bocah ki nanti wong jari janjian ning kene kok digekne kopi karo panganan malah ndarae nek sing teko piye. Tutu ae lah. Alah, lugur hisan, angine banter ae. Kok ngendi wae. Enteni ning kene nganti esuk nganti kopi sak morong tak entekne dhewe kok. Ya sing sabar, cek lagi ngenteni iki lho. Sing ngadus suwi ya ram. Iya, aku nganti arep keturun ning kene mau. Ya. Jane enak nang tak incip. Iya, panganan. Dhewe piye? Iki kopine dilirke dhewe kene. Oh iya kene. Hek, nyumut rokok sih. Aku nyumut rokok kan dia mau ora kena-kena iki. Gelase sapa? Gelas cepakno katno koyo ngene iki. Oh. Kopi ini gila tang sik. Ora kena-kena iki. Rokokku repot. Lah kowe nyumut ambek ambekan, udah ambekan kowe. Ora bukan yo nyawaku ilang lho. Jajalan sik ta, jajalan. Tak ngombe kopi tuh jangan ngomong ae. Mana ya nek. Ora kena-kena lho, Pak. Domongi kowe Ora kena-kena iki. rasa ambekan kan. Gas muntek, gasmu enak kadane. Oh isine banyu ngono jakmu. Ora iki yang ngene. Bianter banget kok ngene iki lho. Ya encen ning gone pinggir sawah yang mesti banter goblok heran iki ya. Masamu ke. Ora nang jero omah ya ora nang angine yo. Jero omah ke lho melepek ya banter ning omah. Saiki nang telu tok e. Tak endi? Lah mbah soleh mau jare arep rene sisan kok. Ora tekan-tekan iki balik. Wong bocahku lho senengane bulet. Ora rene teko sambat ya kan. Lan Sambat duwe ta mestine. Sambat. Sambat ya mesti. Wi wong sambat ning donya mek wong kuwi tok kan. Ora tunggale. Lah iya ta. Anak pok. Orang rokok kok metu dulu Iki ambu wangi-wangi ki. Menyan. Dodolan burimu lho. Pedus. Weh, tekek segera moro-moro kegiati wong e. Iki padha rokokan apa piye tak delok ket mang ora bulet blas ngono. Wong piran dhewe. Kayak kopine to aku yo diwehi. Ini lho lek. Ya rokoke. Oh iya. Kayak wingi lho dhewe kene. Lewate sing genah. Gitu iki. Aku ora kena-kena kendel mau ki. Sopo? Aku nang ndi kene ya. Sak senengmu nggone ombo meneh. Iki lho dilungguh ya. Nek mau asine. Lah, rokok kawak ngono Ngeri. Alah padine arep njalo ya dadi udut kono. Iki apa? Ngene iki lho, aduh. Flash disk iki ya. Rokok iki ngawur ae. Rokok kok ngono lho nyemete piye? Wis ora butuh disumet ini. Ya timbang iki lho. Kena angin ra iso pan-pan iki lho. Lah iki mau olehku ngurupke nek ngajam luwih. Ngenteni cah carene. Lagi iso murup iki. Iki wis gak perlu nyumet gitu. Arek ngakep langsung nyepor. Loro iki. Jenenge apa jenenge? Rokok ngakep. Rokok ngakep langsung nyepor berarti Lah kepor. Oh, yo kok ya padha mek lambemu nyepor ngene. Nyepor. Kena kabeh itu kabeh kuwi anu apa jenenge? Gak dipas-pasne. Lha wis dengaren kok tak sugih biasane iki. Jajal sedoten kok apa to yo. Ya delok. Iya. Kebeluke lek. Kondang ya ngawur rek. Mawone kok ndi ngono kuwi? Ya napa? Ning jero Ning jero nek pawone. Pawon. Domo iki. Nganggo apa kok iso metu kula ngono kuwi? Iki to? Heeh. Gawe anu apa jenenge? Setrum iki. Setrum ya mbok sedot judermu ya malah gede lho. Yo paling segare ngepor lek kuwi ya setrum terus mesti. Enek teknike dhewe ngene iki.
Wah, Oh. apik ya. Jare kowe. Zaman saiki ya. Penak iki no. Yo ora iso to. Jangkrik awune cuk blok. Wak nek kono awune nek sikile wong Ambune penguk ngono. Engko ya. Nek iki ngono. Ambune kaya anu ngono kan. Wangi biduan. Strawberry. Strawberry. Oh, seger. Tinggal Terus piye iki penake ini? Aku tak seruput sih. iki kopine sopo? Nih. Bisa nono sih. Ngerupul. Rene kok. iki mah kowe gawe dhewe apa tuku emang? Mbokku gawe mau. Esuk-esuk mau. Kaget tau weker mau wedhu ya. Untung gak ngeleken aku dulu. Nah, aku terngiang-ngiang kelingan zaman biyen. Masa iya? Iya. Wah, iki. Kita enjal dibaleni. Lah kowe ora udah to, Pak? Sudah kono. Aku ini batang ke dokter. Ora oleh rokok aku mbek dokter ketemu. Lah ngopo? Kok lara wi? Ya ora, apa seger ngene kok lara piye. Oh, mari loro jantung ya. Luwih ngeri maneh. Ketemu. Pedih aku ya. Ngene. Paling nek stroke tambah ngeri maneh weh ngerti ora weh. Tambah ngeri lho. Impoten yae we. Oh, gundulmu impoten. Luwih ngeri maneh nggih tamu iki. Kok iya ora kok. Oh, anu loro kanker. Tambah ngeri kuwi. Wah, tambah luwih ngeri maneh nggih tamu. Jane loro apa jene? Loro apa? Lah opo ro iki? Tak kandhani. Piye? Wingi ku dokter ngomong aku ngene. Iya. Mas, sampean ora oleh ngerokok. Lah nyapa to kok ora oleh ngerokok? Nek sampean ngerokok, kuwi ketok ganteng jarene. Jangan